Assalamualaikum, selamat malam sedulur. Jadi aku ke saiki arep aja dhisik kepisit ya videone sedulur ya. Aku arep pengen ngerti madang malam ya sedulur. Jadi kayak gini yo, nih menu malam ini ya. Ana gesek, ana kehu, sing ora ketinggalan jengkol karo sambel dadakan ya. Ada daging ayamnya juga ya sedulur ya. Tapi ya tetap sing paling favorit ya sing pertama sega putih. Jadi sing paling penting nang nyung kuwi galine ora ketinggalan geseke disit ya. Hmm. Kalau jengkol muda. Hmm. Nikmat banget ya. Nek iwak petik ya seneng sih seneng tapi ora pati seneng ya lho sedulur. Hmm. Kehu. Hmm. Enak banget dulur. Aduh syarat nginumnya banyu bening bae. Man sehat. Ya wis sedulur senepe dhisik ya. Aku tak lanjutna madang mau keplakikan ya sedulur. Assalamualaikum. Tapi aja kelalen. Setiap aku gawe video dibagi kenal lah sedulur ya mun sapayane aku karo sampean men luas jangkauane ya sedulur. Selamat malam.